Ya hakikatnya swarga itu milik Allah, tetapi dari kepemilikan Allah ini diserahkan kepada yang dikehendaki oleh Allah, yang dicintai oleh Allah, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awake dhewe selawatan, awake dhewe ngene iki mung betheke apa? Ben supaya awake dhewe cedhak karo Kanjeng Nabi, bukan dadi Kanjeng Nabi. Iki nyapa kok muweneng kabeh iki? Halo. Nah, kelompok sing nomor loro, kalau sering matur ya ada kelompok udkhilal jannah, yaiku wong sing dilebokne teng swarga. Paling boten kita membidik sing nomor niki. Nomor loro niki. Bagaimana posisi awake dhewe niku dalam posisi mlebune swarga sok dilebokne karo wong kang punya surga. Ini yang harus kita bidik itu Bapak Ibu. Siang malam gitu, pagi sore kita bidik akan itu. Ojo sampai kendat anggen kita upaya dan usaha. Nun sewu kula napa menika matur dhateng panjenengan, hampir setiap habis salat patuta donga yang saya tujukan panyuwun kula dhateng ngarsanipun Gusti Allah yang saya tujukan pada keluarga kula niku kaya-kaya mboten kendhat niki. Siji njaluk anak putu lan mantu niku napa soleh dan solehah. Barokah uripe, manfaat uripe dunya lan akhirat. Lah si nomor loro, ya Allah kumpulkanlah keluarga kula. Keluarga kula termasuk ya anak, bojo, termasuk putu, mantu niku. Iki punika napa cedhak kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu selalu dan selalu saya sampaikan. Dan makanya ketika kita sholawatan majelis seperti ini, tolong ojo sampai ora ati kita mbeton kita cantolkan pada ranah yang kedua ini. Understand? Tapi cuman persoalannya sudah kita cantolkan atau belum? Loh kok urung itu iki mebar loh iki. Ayo dan dicantolkan. Ingkang derek. Setuju? Harus dong. Amarga napa awake dhewe lho pada masuk ranah yang pertama kuwi kaya-kaya ora masuk. Dan awake dhewe enggak usah memasuki pada ranah itu. Keranten apa? Awake dhewe kelasnya ecek-ecek. Betul? Kelasnya awake dhewe ecek-ecek. Makanya kok zaman saiki ono sing punya ambisi besar kepengin dadi nabi, itu namanya orang yang tidak tahu diri. Enten apa mboten wong si kepengin dadi nabi? Enten apa mboten? Sampai ono nambah dia memproklamirkan diri dia sebagai nabi yang paling super baru. Ini brosure oleh kondi. Padahal kan pendaftaran kan pun tutup tadi. Nabi yang paling terakhir sih kan? Nabi Muhammad. Ngapain sampai nih kok muni nabi? Brosure kondi olehmu. Gelaku. Nabi palsu itu namanya. Parang napa mboten? Gak boleh dong. Ya dheweke duwe pangeran-pangeran ngoten lho Bapak Ibu, iso ngilang padahal ra iso balik lho. Wis gaya. Wong Malang kono lho. Wong Surabaya. Enten apa mboten? Jeneng didelok jenenge tok wis mboten masuk. Wong nabi jenenge Saijo nabi apa jenenge? Nabi kok sugeng malah mboten masuk. Nggih napa mboten? Dadi nek cara ora usah ambisi kepengin dadi nabi, tapi bagaimana sing penting awake dhewe iso cedhak karo Kanjeng Nabi. Wis to nek cedhak karo Kanjeng Nabi, selamat, jamin selamat dunia lan akhirat. Itulah masuk dalam inggih punika udkhilal jannah. Dadi nek sederhana analoge nek kepengin apa mangan lempeng arep tukuran di dhuwit ben supaya mangan lempeng ya nyedak wong dodol lempeng karo nyakot driji kek karo ngomongnya si rojok melasi ngono lho. Anu lempengmu gurih, iya ora ketang sak culce diuncali. Halo? Nah, lempengmu gurih, iya ngono ki maknane apa? Merayu dalam konteks selawatan kita. Apa maknane? Adalah perbanyak itu nyebut-nyebut asmani Kanjeng Nabi yang tercover di dalam sebuah kegiatan disebut namanya sholawatan. Allahumma sholli ala Muhammad.
Ini manifestasi daripada rasa cinta kita sama Kanjeng Nabi. Sehingga muncul di sana ada namanya sidqul mahabbah, ayah taruh kalam mahabibihi wa ala kalamihi ghairihi. Itu merupakan most important keywordnya. Orang dikatakan cinta itu adalah cirinya seneng nyebut-nyebut asmane Kanjeng Nabi. Iku ciri secara masuk. Wong aku cinta sing dicintai ora ngerti jenenge. Lah sing mbok cintai sapa? Pokoke mbok, pokoke ayu no wong lho. Lah jenenge ora ngerti blas orang Jawa. Opone nyebut-nyebut. Itu merupakan kata kunci. Esok nyeluk Markona, awan Markona, bengi Markona, bendino Markona. Oh berarti gandrung karo. Lho, tenan to diomongi kok. Berarti seneng karo Markona kuwi. Amarga apa? Bolak-balik nyebut asmane Markona. Ora dijak omong lho, sing diomong ya Markona. Logika masuk to mboten? Mau makan Mas Joko, mau tidur Mas Joko. Mau pergi Mas Joko. Oh berarti gandrung karo Mas Joko. Ya sebutannya apa? Krana ya nyebut Mas Joko ae. Itu ciri secara umum. Sidqul mahabbah, ayah tarakala mahabibihi wa ala kalimi wairi. Awake dhewe cinta karo Kanjeng Nabi, kudune seneng nyebut-nyebut asmane Kanjeng Nabi, ngaku cinta karo Kanjeng Nabi, kok ora gelem selawatan, itu cintane cinta ono cinta monyet bareng ana to. Ana cinta palsu, cinta monyet, ada cinta karet. Karet niku ora ndandul. Ya wis ngono kuwi. Nek ndale ra tak sepiro endule. Wong aku cinta karo Kanjeng Nabi gak gelem selawatan, itu cinta cap opo? Omong selawatan bedengah. Kuwi oleh kondi. Enten apa mboten ngoten niku? Enten apa mboten? Wong donga mawon nek ora disolawati, ora ndang teko kono lho. Awalane kelawan salat, tutupen kelawan selawat. Itu donga. Nggih napa mboten? Salat aja kalau tidak ada solawat ora dadi lho. Salat niku. Lah saiki ayo awake dhewe maca solawat sak njaba ning langkap. Lah nek njaba langkap maksud kula di dalam salat itu kan wajiban ono ing kono. Ayo dong saiki golek ompreng. Omprengan. Omprengan itu maknanya apa sih? Napa? Tambahan nggih. Omprengan. Ser-seran nggih. Ceperan, golek ceperan. Halo. Kalau dalam konkret wujudnya seneng dengan melaksanakan sunah. Aja mau wajib tok. Wong kang nindakake wajib tok niku padha karo pulih pokok. Nek cara dol tinuku. Halo. Nek panjenengan nuwun sewu, nek dodolan kepengin pulih pokok napa kepengin bathi? Ah, nek kepengin bathi, wujudkan itu sunah. Nek kepengin golek bathi. Lah nek pulih pokok ya laksanakan wajib tok. Enten model sing ngenten iki. Wajib. Oke, tetapi ngapain awake dhewe cukup waktune? Ayo kita gunakan untuk sunah dong. Lah kuwi ibarate wong dodolan ya kuwi mau inggih punika golek bathi wujude napa tambahi dengan sunah dan sunah. Niku penting dan perlu. Seperti umroh haji niku kula lan panjenengan sedaya ketika wonten mriku ya eman-eman wektune eman-eman ragate. Sekiranya itu cukup awake sehat, ngapain sih enggak ditambah dengan umroh sunah? Nah, enek kelompok sikono ki wegah, alah sing penting wajib ya semongko ki padha arep pulih pokok. Akhirnya ning kono mugi kluntang klandung ngoten. Lah ketika kita awake dhewe nggih ngoten ketika salat bar salat wajib di sana ada salat sunah. Ngapain tidak kita ambil? Jadi bar salat salam cengkut mulai tiba-tiba ndelok TV. Padahal untuk TV kuwi sunah apa-apa ra tek genah aku. Nini pelet pisan dadak. Enten mboten si gandrung nini pelet. Nek mati terus melet-melet ya mbuh engko. Ini penting dan perlu. Makanya
Ben supaya awake dhewe masuk teng mriku niku, ayo awake dhewe nyedhaki karo wong kang sing duwe swarga, iki punika Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan nyebut asmanipun Kanjeng Nabi, insyaallah Kanjeng Nabi lalu terbuai untuk memanggil kepada kula lan panjenengan sedaya. Dan saya lihat tampaknya yang hadir niki adalah calon-calon penduduk surga. Karena apa? Karena saya melihat dari pampangnya wajah itu kelihatan kok. Sifatul jannah itu adalah wajhun malihun. Pampangnya penjenengan ini loh, pampang wajhun malihun. Dan ini ciri calon penduduk surga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah niki kita pertahankan. Ketika kita maca sholawatan niku kan mboten enten sing lentruk, semua mboten lentruk. Itu wajah-wajah ciri penduduk surga. Di samping ada kolbun takiyun, ada yadun sakhiyun, ada wajuhun malikun, ada lisanun fasihun, itu tampak akan itu. Niki penting dan perlu. Mudah-mudahan anggen kita merengeti termasuk kelarian Kanjeng Nabi yang itu kita lakukan hampir setiap malam dari jamaah al khairat niku napa menika selalu ngurip-ngurip. Inggih punika wontenipun kelahiranipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awake dhewe nomor 1 dipanggil kalian Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing penting awake dhewe adalah satu, lakukan apa yang didhawuhake karo Kanjeng Nabi. Laksanake apa didhawuhake Kanjeng, termasuk di dalamnya adalah haji dan umroh. Yang sekaligus malam ini alhamdulillah nggih syukuran panjenenganipun Bapak Katmanto kalih panjenenganipun Ibu Yanti Titi sapa jenenge iki Mas Nunah nggih. Dados Pak Katmanto sekalian nggih menika nggih. Alhamdulillah panjenenganipun paringi lancar anggenipun nindakaken ibadah yang itu diperintahake kalih Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, awake dhewe hormati ngeten niki, ini bagian nggih, bagian rasa simpatik awake dhewe akan risalah yang dibawa oleh Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados umroh yang kita lakukan napa malih napa menika haji, ada wastani haji umroh niku memang tidak sama, tapi prinsipnya adalah ada yang mengatakan untuk umroh setunggalipun haji yang kecil ngeten. Jadi memang kedua-duanya memiliki makna, sengaja untuk berkunjung ke Baitullah dengan mendekatkan dirinya kepada Allah. Dados tekane mriku mboten plesir wonten ing napa menika Masjidil Haram niku mboten tamasa, tetapi niatan untuk ibadah. Niatan untuk melaksanakan napa sing dipun perintahaken kalian Rasul dan perintahipun agami kula lan panjenengan sedaya. Lah awake dhewe wonten ing dalu niki nggih, termasuk kita niati hormat. Hormat wong munggah haji, hormat umroh itu termasuk bagian daripada upaya awal kula lan panjenengan sedaya panggil kalian Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan ibadah haji dan umroh. Mane nun sewu kula sering ditanya, Pak Sugeng amalan apa awal yang itu dilakukan ben supaya ndang cepet munggah haji, ben bang supaya umroh yang Pak Sugeng lakukan? Jawaban kula cuma satu, seneng hormat karo wong mertamu ngono ing ngersanipun Allah. Hanya itu. Jadi seneng hormat tamune Allah. Tamune Allah siapa? Ya orang umroh, orang haji itu tamunya Allah. Halo? Makanya awake dhewe ketika tanggane kancane umroh haji mulai berangkat kondur hormato. Insyaallah nek awake dhewe niku sering hormat wong dadi manten, insyaallah ndang cepet oleh dadi manten. Ngono lho. Nek awake dhewe seneng lan sregep hormat wong munggah haji, wong umroh, insyaallah awake dhewe ndang cepet anggone haji lan umroh. Amin. Lah nek sering hormat wong mati, Pak, ndang cepet-cepet golek sangune mati. Wong Islam ojo sampai orang duwe niatan untuk haji dan umroh. Halo? Aku jane yo kepengen lho Pak Sugeng, tapi piye omahe hajine budale suwi. Tanah iya kok.
Tapi aja ngomong perkara budale kapan, tapi ngomong aku sudah punya komitmen untuk niat haji. Kudu ngono. Niat untuk umroh. Perkara kemampuan dan sebagainya, biaya dan sebagainya pasrahkan kepada Allah, imbangi kelawan usaha. Itu penting. Aja jampangi karo Gusti Allah. Enten lho sing model jampangi. Lah kaya sak aku ki apa ya mungkin. Lho. Wong kita itu milik Allah kok. Halo? Apa mesti wong duwe duit akeh iso umroh lan haji? Belum tentu. Apa mesti lalu wong orang duwe duit ora iso haji lan umroh? Belum tentu. Wong nyatane wong Ponorogo niku diajakne karo kantore lho. Ngono ora gelem budal, nambah ngomong ning bose, "Bos, nek pomo dijaluk duit ora apa ora?" Lho, nambah muni ngono lho. Kuwi padha karo apa duit pirang-pirang, tapi nyatane ora iso haji lan umroh. Nun sewu ingkang sampun pikantuk monggo langsung mawon. Kula bagian kula lak mburi, ngoten lho. Kita santai aja. Sing penting mboten tek suwi-suwi napa kok sarapan. Daharipun cekap, kula matur cekap, buyar nggawa poholo. Ha gitu. Itu Bapak Ibu. Jadi yang sampaikan oleh Pak Haji Musli kalau wau itu fakta di dalam kehidupan memang iya. Ono kaulane Gusti Allah rumahnya Surabaya, ari kalau musim haji nun sewu. Itu ono kepengin tenanan le munggah haji ketika musim haji meluwai ning bandara. Lha kok ngakep ning bane pesawat coba bayangkan. Akhirnya geong-geong sampai terjit. Kalau gumuni kok ora nek polisi ngerti. Itu tahun berapa itu? Akhirnya ketika mendarat wonten ing Jeddah, akhirnya konangan karo polisi. Akhirnya tekoni karo polisi, hei, jangan, hei, haji om, dan cara bahasa Ponorogo, lah paspor mundi, visa mundi, paspor visa nopo, iki bumi ini Gusti Allah kok neko, muni ngono, mbok iki dilondonge sapa rapat yang genah, dia seperti itu, lagi negara dudu Indonesia loh le, ya ora oleh ngono kuwi, kene cek lebokne tengah no penjara, ditahan akhirnya ini. Entek-entekane ya ora sida haji. Makane haji umroh niku memang enten surat, makane panjenengan aja begudul karepe dhewe. Mau dadak visa-visaan barang lho. Ngono ku ya ora oleh. Nambah sakniki persyaratanipun umroh niku luar biasa Bapak Ibu. Dadi awake dhewe kudu duwe paspor kuwi, ya kudu duwe booster suntik Covid niku ora 1 2 ta 1 2 3 piye jaman. Enek juga jamaah sing ora wegah disuntik barang ki ya enek terus ngono ki piye jajal. Enten ngonten niku. Kayak terus malih ngurusi surat ngonten niku kudu duwe surat BPJS. Dadi ora kepen utang bareng kon utang bareng ngono lho, Bu. Sembuh piye ngono ki jajal. Terus meningitis niku biasane begitu budal langsung disuntik senajan karo ngadeg ngonten sakniki ora oleh ngono kuwi. Bar disuntik meningitis niku kudu dileren dhisik paling ora sadurunge 14 dina ora oleh budal. Kok maksa budal ki kok ya resto budal. Akhirnya pesawatnya budal dhewe dek sing arep budal akhirnya ora oleh budal. Niki aturanipun memang ya krana gonjang-ganjinge negara, gonjang-ganjinge donya. Ya mbah Covid niku lho. Ya pira-pira bojo saiki Covid wis minggat ngoten nggih. Haji umroh pun bareng. Tapi haji niku nembe 30%. Donga panjenengan mudah-mudahan tahun ngarep niku pun 100% Allahumma. Nek umroh akhirnya pun niku ndrudak mboten kanten-kantenan amarga napa mbah Covid wis minggat. Muga-muga terus minggat terus Allahumma amin. Niki penting dan perlu. Cuma awake dhewe duwite si harga umroh haji niki rada menyempit amarga keserang karo Covid. Tapi wateke wong Ponorogo senajan to duitnya menyempit niku ternyata budal umroh amarga apa jek duwe wedhus akhirnya alhamdulillah. Insyaallah untuk Ponorogo niku luar biasa Pak Haji Muslih untuk napa menika niatan untuk haji dan umroh luar biasa. Wes sing penting awake dhewe aja sampai orang duwe niatan ngono kuwi. Ente-entene sing niku wau akhir cekel polisi dibalekne teng Surabaya, Pak. Mlebu Jawa Pos kondang to, Dek. Lah, waktu niku sempat Pak Harto maca ning Jawa Pos. Akhirnya Pak Harto ya rada isin ngono. Iki rakyatku lho kaya ngene iki wong omahe ndi? Akhirnya ndawuh Menteri Agama, "Hei Menteri Agama, golek ana jare menungso iki." Omahe ndi? Surabaya.
tahun ngarep tolong hajekno ngono. Akhirnya gratis Bu, iso munggah haji gratis. Orang di duit nyatane iso munggah haji. Amarga napa? Niate kuat. Aku tahun ngarep apa enake tak niru ngono ya Pak, monggo. Cewakel karo hangsip ya mbuh. Halo. Lah niku lho sing kula maksud. Dan Ponorogo itu ada duwite pirang-pirang, wis daftar haji, wis teko bandara lho, blorot mudhun. Wong jenengan ngono lho. Tahun pira niku? Wegah Pak. Akhirnya bingung pokoknya dheweke maksa kingko nek upama sida budal aku jeblok lho ngono. Akhirnya pegawai ya repot no. Nah niku entek-entekane bingung Pak. Ya takut yang berlebihan, sing takut leh nguyuh barang piye ngono ketoke. Akhirnya enten mboten saged bidal. Tapi untung dheweke terus ngene komitmennya mantap senajan ta ora budal duit ki mau ora tukone es dong, tapi nambah digunakake kanggo kepentingane masjid. Dan sampai sekarang kita nggih dereng bidal. Nek Gusti Allah urung manggil ternyata seperti itu. Sehingga duit memang penting tapi bukan segala-galanya. Pengalaman panjenengan Pak Haji Muslih niku monggo kita tiru. Nek wis semangat niat ingkang madhep mantep, insyaallah Gusti Allah ora kurang dalan anggenipun peparing napa? Paring dalan. Nggih napa nggih? Jelala awake dhewe pasang napa pasang meteran terus tibake saka napa? Saka bagian meteran niku di sana terus enek ganjaran untuk itu apa akhirnya pun saged berangkat umroh dari lewat itu bisa juga terjadi. Jadi ada 1000 jalan untuk menuju ke Roma gitu. Itu padha karo awake dhewe napa menika percaya penuh kepada Allah Subhanahu. Makanya ketika kita punya niatan yang mantap lalu tawakal ala Allah, pasrahkan kepada Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Jujur Bapak Ibu nek umpama dipikir ngoten, bayar kula karo bayare panjenengan isih akeh bayare panjenengan. Iya loh. Itu saya yakin seperti itu. Artisipun napa bisa juga lalu dari panjenengan sing duwite pirang-pirang kuwi urung bisa haji, urung bisa umroh. Gitu lah. Lah sedangkan kita yang biasanya duit biasa pas-pasan iku nambah iso haji bisa umroh. Dan nggih mboten maiben kadang-kadang memang kita muncul di dalam hati kita, apakah lalu mungkin wah aku mau jamaah atas jamaah sholawatan iso haji dan umroh. Kadang-kadang memang seperti itu. Tapi Gusti Allah kalau malik kahanan gak kurang dalan. Saya tidak punya pikiran sedikit pun bahkan pesimis waktu itu arep haji, arep umroh. Tapi nek Gusti Allah ngersake beberapa kali bisa kita lalui. Jadi nek pemerintah tanah suci ping 6 ping 8 prayu termasuk lumayan nih coba. Kalau Allah memberikan jalan ora kurang dalan. Pengalaman nun saya niki berbagi kemawon. Kula niku pernah Pak Haji Muslih nasibnya meh padha panjenengan. Ditawani lemah kon nuku, akhire kurang duit oyok-oyokan duit 2000. Oyokan duit 2 juta panggah gak diwehne. Niku hak niku, fakta. Akhirnya kalau kali bojo niku omong-omong ya pas makan ning meja makan ngoten lho. Lah iya lho Bu, iki tuku lemah kurang 2000 lho, kok ora diwehne. Terus akhirnya apa sing enake ngene Bu? Duit iki diumproh barenge. Mbae dijak awake kita berdua, mbae dijak, "Wes matuk Mas, matuk." Wah, akhirnya waktu itu juga mbae sing niku sing setemon. Ya akhirnya nggih mlewayu mriku diajak untuk umroh, akhirnya budal. Niku hanya 5 menit kita bicara. Mari ngoten ora sida tuku lemah, duwite kanggo umroh wis. Begitu habis umroh, nun sewu, Gusti Allah memberikan jalan untuk nggih kaitannya dengan cuma bukan tanah itu, tapi tanah yang lain. Nah, maka para Allah anggenipun nikelikake napa lipat 3 kali dari harga yang semula itu itulah lalu muncul namanya min haitsu la yahtasib, bahasa Inggrisnya njilala. Allah memberikan jalan tanpa dinyono-nyono. Itu di luar kemampuan kita. Makanya awake dhewe ketika di sana dongane niku
makbul. Dungane niku masyaallah mujarab pol. Nah niki penting dan perlu. Wis mudah-mudahan sing rawuh niki nggih mudah-mudahan dipun paringi napa menika kelonggaran manahipun dikuati manahipun sehingga ingkang dereng umroh haji muga-muga ingkang cepet nindakaken ibadah haji dan umroh. Cuman nggih ngeten nek daftar haji sesuk mengke budale ngenteni 50 tahun. Apa nek budal suwi neh nambah niki. Urung niat suwi maneh. Sehingga niki kathah tapi kita tidak tahu. Siapa tahu lalu Allah mengendaki ora usah ngenteni tahun-tahunan tapi waktu itu juga budal. Allah mengendaki gak kurang jalan. Dan ini pernah aku alami datang karyawan kula piyambak. Karyawan saya dan usianya masih muda, relatif muda. Pak Haji Muslim, Mas, itu Bambang itu. Bambang itu karyawan saya paling muda. Begitu lalu kula selenting duwe kekarepan untuk haji. Budal haji sak mangkele. Akhir tahun niki berangkat. Prosesnya bulan Ramadan, akhirnya pun berangkatipun ya bar napa berikutnya hanya 5 bulan, 6 bulan persiapan iso berangkat. Ngono ki piye jajal? Piye jajal? Teko karyawan kula jenenge Bambang niku. Bambang niki napa sing biasane takon ngopen-openi niki napa menika mikir-mikir kaitane karo babagan haji dan umroh niku Pak Haji. Niku akhirnya pun iso haji oleh umroh ping pira ping 3 apa ping 5. Niku Bambang karyawan yen kula. Haji nipun ora usah daftar suwi-suwi. Lah sing digoleki ngenten niki. Sapa ngerti awake dhewe selawatan ngenten barokah ora usah ngenteni setahun 2 tahun langsung 5 bulan langsung budal. Amin. Nek Gusti Allah ngersake ora kurang dalan. Dan saya merasakan ini amarga napa? Cinta kita termasuk diri kula seneng kelawan solawatan dan solawatan. Mun sawu iki kanggo awake dhewe aja ngomong wong. Cuma ngeten Pak Haji Muslim yang kemarin kita luncurkan tuh gimana sih itu? Dereng dianu. Wong nggih. Ini penting dan perlu. Mudah-mudahan kula lan panjenengan paring kekuatan lahir lan batin kalian Allah Subhanahu wa taala, dipun paring kelancaran segala-galanya dan niat kula lan panjenengan sedaya. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Moga bareng-bareng amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'afina. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika. Allahumma latifun bi ibadina yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Allahumma yahmuka wa amalan la tuballighna. Allahumma dzkubaka habba ilayya min nafsi wa minal ma. Allahumma ksif 'anil corona ya Allah. Allahumma adfa'na corona ya Allah. Allahumma barik lana fi rizqina wa barik lana fi buyutina wa barik lana fi umrina wa barik lana fi umurina. Allahumma sallimna salim dinina wa sallim ajsadana wa sallim ambalana min bala'id dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makaten Bapak Ibu pinten bab kirang nuju prana wonten ing penggalih panjenengan kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun wa akhiran wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.